Sadurunge pembukaan MC ya, sadurunge pembukaan MC ada dhisik. Sampe nak joget lak penak. Aku teh muruki joget iku ya mek tak muruki jangkai tok aku gak iso soalnya aku iku lemu nek joget elek ya. Wetengku gedhi, joget kaya pangkong. Pokoke sampeanku nggawa artis. Jombo kode Pak Matakur posisine ndek-ndek gak roh pokoke nggawa artis dari luar teko luar munggah panggung. Artis bahani napa? Loh, pokoke nggawa artis. Nggawa artis kabeh. Nggawa artis sak kabehe. Sak kabeh. Katene kur. Kaya ngarak manten kan. Kaya jujuk. Pokoke nggawa artis sak kabehe. Heeh. Pak Nan sing nyondro. Sampeyan jogete jajal jogete nggawa artis sak penake sing penting pokoke nggawa artis ya. Wis engko nek nganu sampean di kono. Coba sik gendinge apa gendinge? Ya sik di kene. Sik. Gak apa-apa sak penake Mas kate jempale kan. Artise nanti Mbak Titis Mbak telepon. Diwakili nganu ndek kono kambane cang istirahat. Pakilon sampean Mbak. Wis telepon Mbak Tia paling. Aku tetake buka ya. Mas Karmidi, aku tetake buka ya. Buka apa? Lah buka apa? Lah ya aku iki takon aku tetake buka ya. Apa buka tabungan? Lah ya buka apa Cak Karmidi malah guyu. Ya buka acara ya ngono to jawabe lah malah kono guyu dhisik aku ya malah kudu guyu ya. Pokoke aku tetake buka to ya. Nah, sampean buka sih. Wis sampean dhisik. Aku dhisik ya. Iya. Para hadirat semuanya. Ini ada acara Sakerah Banci. Seroknya, Bro. Ayo jajal. Ya gak lucu kok ya. Ngono lho aja. Banci. Banci lawaria. Iya Sakerah Banci iki sajane Parno Sakerah kabeh lho iki sajane kurune Sakerah kabeh iki. Tadi Sakerah Banci. Aku tak mau. Jikalau aku dimati. Lah kau wis rusak iki. Acur pokoke. Pada panitas masih tuwek-tuwek yo ngarang mantane wis mantane seni kok ya. Mek saking wis kewut-kewut, ompong-ompong. Ora apa. Rengan untune. Burung tukul. Ya, para hadirin semuanya, pada hari ini Padepokan Lintas ada di rumahnya Bapak Kromo. Dan untuk menghibur Anda akan dimulai pembukaan dengan iringannya, yaitu Serempek 6 Mas Karmidi Sumangga. Sumangga. Nah, tadi toh. Ayo melok artis sih. Melok. Trio mangu-mangu ngongkong kandohan dreman leleno tanpa kandet
badhe lumebet manjing ing madyaning sasana pagelaran. Pirandan jam juncuk lampah kami jelasaken ladan sumber manjing Wetan Kabupaten Malang. Sintos-tosan juncuk lampah dasar pideksa gagah prakoso tindake susila handuraga. Udah nggih Bapak Kromo sumusul sampingipun Widyawati ingkang angka kalih jengkar saking madyaning sasana palenggahan badhe manjing ing madyaning sasana pagelaran. Nuwun pangerten ing sedhereng sang cucuk lampah kang gagah prakoso pideksa dasar kepara nyata sampun libya ing budaya Mbah Kromo. Kalajeng Widyawati ingkang angka 3 ugi Jakarta ing sasana palenggahan jumangka alon-alon sapecak mangu sapecak kendel satindak tumoleh kanan satindak tumoleh iring dasar wanudya kang sulistya ing warna sak solah bawane sarwa patut salagane nglam-lami kaduk luwes datan digawe-gawe manjing madyaning sasana pagelaran. Sumabunging seniwan salajengipun inggih Bapak Matakur